Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalih kula Ustadzah Riza. Dan mriki Ustadzah badhe njlentrehake babagan basa Jawa kelas 7. Pripun kabare lare-lare kelas 7? Mugi-mugi tansah peparing kasarasan lan tansah dipun gampili sedaya urusan kita. Dateng mriki Ustadzah badhe njlentrehake babagan wonten ing wulangan kalih yaiku teks profil tokoh. Saderengipun nyimak babagan teks profil tokoh, monggo saged dipersiapake modul pekan sekawan, buku catetan, bolpoin, lan laptop. Salajengipun monggo kita simak sasarengan yaiku teks profil tokoh. Apa iku teks profil tokoh? Teks profil tokoh yaiku teks ingkang nggambarake tokoh lan prastawa apa wae sing tau dialami dening tokoh kasebut. Dhateng teks profil tokoh niku wonten 3 babagan utawa 3 bagian, yaiku orientasi, prastawa, lan reorientasi. Monggo saged dipun bikak modul pekan sekawan. Monggo sesarengan nyimak teks profil tokoh dhateng modul. Ten modul pekan sekawan sampun cetha wonten tuladha teks profil tokoh ingkang irah-irahan Ki Hajar Dewantara. Dhateng mriku wonten sekawan pada ingkang pada setunggal dipun arani orientasi. Monggo saged kita simak sesarengan. Ki Hajar Dewantara miyos ing Yogyakarta tanggal 2 Mei 1889. Kagungan asma asli yaiku Raden Mas Suwarti Suryaningrat. Panjenengane miyos ing lingkungan kulawarga bangsawan saka trah Kraton Ngayogyakarta. Ki Hajar Dewantara kepengin bisa srawung lan cedhak karo kawula cilik. Mula gelar kebangsawane ora diagem lan ganti asma dados Ki Hajar Dewantara. Dhateng ing pada setunggal mriku dipun arani bagian yaiku orientasi. Ten mriku bagian orientasi yaiku ngenalake tokoh, jeneng, papan kelahiran lan kaluwarga. Wonten ing pada setunggal sampun cetha nggih. Wonten ngenalake tokoh. Sinten tokoh yaiku Ki Hajar Dewantara. Papan kelahirane sampun cetha yaiku ing Yogyakarta 2 Mei 1889. Sinten keluarganipun? Keluargane yaiku keluarga bangsawan saka trah Kraton Ngayogyakarta. Dados ten pada orientasi niku wonten bagian yaiku ngenalake tokoh, jeneng, papan kelahiran lan kaluwarga. Monggo salajengipun dhateng pada kalih lan pada 3. Pada kalih lan pada 3 diarani bagian prastawa. Ten pada kalih tuladhane ten modul saged dipun simak utawa saged dipun maos. Sawise ngrampungake pendidikan dasar, Ki Hajar Dewantara nerusake pasinaon menyang Stovia, nanging ora nganti tamat. Jalaran nandhang gerah sabanjuripun panjenengane nyambut gawe dadi wartawan, yaiku ing layang kabar The Express, Utusan Hindia, lan Kaum Muda. Liwat tulisan-tulisane mau, Ki Hajar Dewantara
ngubarake semangat anti kolonialisme. Ten padha kalih niku kasebut bagian prastawa, yaiku nggambarake kejadian ingkang bisa dados tuladha. Panjelasan ingkang cetha, ingkang detail wonten ing paragraf 3. Ten paragraf 2 lan paragraf 3 niku kasebut bagian prastawa. Iku bagian ingkang bisa dados tuladha. Contonipun atau tuladhanipun wonten ing padha kalih yaiku Ki Hajar Dewantara niku salajengipun pendidikan dasar panjenengane nerusake menyang Stovia lan sabanjure dados wartawan. Nah niku tuladha kejadian ingkang bisa dados tuladha. Para padha sekawan yaiku reorientasi utawa panutup. Ki Hajar Dewantara kagungan lelabuhan kang gedhe banget ing donyaning pendidikan. Taun 1959 pamerintah paring gelar Bapak Pendidikan marang Ki Hajar Dewantara lan tanggal 2 Mei cundhuk karo tanggal miyose ditetepake minangka Dina Pendidikan Nasional. Sesanti Tutwuri Handayani nganti saiki dadi lambange Kementerian Pendidikan lan Kebudayaan. Ten padha sekawan niku yaiku reorientasi utawa panutup, yaiku ngandharake pandhangane penulis marang tokoh. Dhateng padha sekawan mriku panulis ngandharake pandhanganipun yaiku Bapak Ki Hajar Dewantara niku kasebut Bapak Pendidikan Nasional. Lan tanggal 2 Mei yaiku miyose ditetepake Dina Pendidikan Nasional. Nah, salajengipun monggo lare-lare kelas 7 saged nyerat teks profil tokoh utawa biografi wonten gangsal tema. Monggo saged milih setunggal mawon ingkang tema kaping pisan yaiku pahlawan, tokoh pahlawan. Kaping kalih saged milih tokoh panemu. Kaping 3 uga saged milih tokoh idola ingkang damel inspirasi. Kaping sekawan saged milih wong tuwa kekalih lan sanesipun. Iku temane saged milih setunggal. Ing teks profil tokoh tetembungane ngoko kacampuran krama inggil. Gunane kanggo ngajeni tokoh sing diceritakake. Teks profil tokoh iku mau dipunserat ing laptop ngagem aplikasi Microsoft Word ing kertas A1. Sekurang-kurange wonten 3 pada utawa 3 paragraf ingkang mamuat orientasi, bagian prastawa lan bagian reorientasi. Tuladhanipun pada setunggal niku bagian orientasi, pada kalih niku bagian prastawa, lan pada 3 yaiku bagian reorientasi. Salajengipun saged dipun kempalaken ing Google Classroom ingkang kode kelas sampun kasebut ing grup WA. Pripun lare-lare kelas 7 wonten pitakon? Ingkang wonten pitakon saged WA Jabri kaliyan Ustadzah Riza. Ingkang boten wonten pitakon Ustadzah akhiri mugi-mugi ilmu ingkang kita angsali dhateng mriki saged migunani lan matur suwun sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.